Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fit dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon kangge Bapak Waluyo ingkang nembe nandhang gerah badhe operasi sak mangke siang, mugi-mugi kanthi wasilah barokah pandonga amin panjenengan sedaya saha barokahipun sedaya menika pinaringan lancar gampil operasinipun, pinaringan agake sehat waras lahir batinipun, gampil tambanipun, sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhiratipun. Bi barakati sirri walafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun pengajian Minggu Kliwon ingkang badhe dateng dereng enten sing ngunduh. Nun wopun ten Bonagung. Terus mburine nggih dereng wonten. Mburine dadi sing mburine dereng enten bapak-bapak, ibu-ibu sing mesjide ngersakaken ngunduh. Monggo agi-agi ngendika daftar kalian pengurus. Kalih ingkang ngersakaken ziarah Jawa Tengah ning ngendani Sunan Muria. Di ora ning Sunan Muria lemune tak oleh mlaku gedhuwuren. Do takon ngojek do lemune larang. Ya ben ngewangi wong cetil-cetil ora apa-apa. Tanggal 18 Oktober kanthi biaya 220, monggo agi-agi daftar nggo netepi kuota bis utawa nggo netepke kursi bis, le bayar sesuk-sesuk kena. Ora kok saiki daftar kudu bayar ya ora apa-apa. Le bayar sesuk ya kena. Nek Tegel le bayar bar mangkat ziarah ya kena. Nek Tegel ora apa-apa. Pokoknya daftarin mawon. Agi-agi daftarin tempat ziarah sing cetha Sokeh Wali Songo. Sing sakniki agi kaya ngene kahanane niku nek arep ziarah Habib-habib wis meragukan sekali. Pokoke ziarahe Wali Songo, Sunan Kudus, Raden Fatah Demak karo Sunan Kalijaga Kadilangu. Cetha Wali Songo. Terus engko nek ana aturan wektu ya anu wae. Golek oleh-oleh wae.
Ngalor ku ndak kaduhan. Bek supaya le mulih rada mruput jam 12 bengi tekan omah. Sedina niku mengke jam 6 pagi berangkat insyaallah ya malam Senin wis mulih. Age-age daftar ten kene pengurus monggo. 220 dicicil oleh bayar nek arep mangkat ya oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Summastawa 'alal ars. Summastawa tumuli njejegake apa langit ngalal ars ing atase ars utawa sapa Gusti Allah. Ae tegese istaula. Nguwasaake sapa Gusti Allah. Sapa Allahu Gusti Allah alal arsi ing atase kraton ars. Bil khifdi kelawan jaga. Wa tadbiri lan ngupakara. Wa dhahara lan mertelakake utawa ngetokake sapa Allah tasrifahu ing oleh nasaropake kraton ngares fi hadhil asyai ing dalem ikilah sewiji-wiji ba'da khalqis samawati sak badane nitahake pira-pira langit. Wa yuqalu lan den ngendikake li sultani kedue sultan. Sultan ki ratu utawa raja. Wal maliki lan ya ratu. Idza is taqoma tatkalane wus jejeg apa amruhu. Perintahe Allah utawa perkarane kraton ngares. Innahu sak temene utawi Gusti Allah iku istawa. Nguwasaake sapa Allah ngalang ngarsihi ing atase ngarese Gusti Allah. Ae tegese sari rihi ing atase sarire singgah sanane Gusti Allah. Aladziyat jelisu kang lungguh sapa Gusti Allah ngalahi ing atase singgah sana. Wa istawa'u utawi istawa. Maksude nguwasaake ngala apa? Ngala ngarsihi. Nah. Ngala ngarsihi. Ngalal ngarsi ing atase kraton ngares. Terus iku kinayatun bolong lho tek nggonku ya angger medun temu bolong medun karo lare bolong tembus lho iki lho darane lagi iki sesuk ndene nek ndene ya bolong nek lho terus kok ya iki jak kepangan renget sih darane kene iki ora iso maca ngawur wae iso maca wong-wong kuwi pinter banget aku fal istiwa'u mongko utawi oleh istiwa masrahake alal arsi ing atase kraton ngares iku kinayatun dadi kinayah sanepa ngan juriyani tadbiri saking nglakokake pangupakara oleh memberlakukan pangupakara wal hukmi lan memberlakukan hukum. Mang delok wingi Allah nerangake ngunggahake langit sing kita semua melihat ora nganggo cagak. Langit neng dhuwur kono tanpa cagak, tanpa sangga. Iki ana sing ngendikake secara
ngamdun mari atun ora nganggo mari iyatun secara cagak sing iso didelok kasat mata ora ana ning hakikate lepas saka kasat mata sakjane Gusti Allah ngekeki cagak langit cagake napa kudrahe Allah cagake maha kuasane Allah sing maha kuasane Allah niku di luar ngengen di luar akal di luar pandangane menungsa ora tekan wong saiki rasah mikir cagake langit wae kita iman kita percaya sing jenenge jin ki ana wis jelas jin ki ana nek bagi kanca-kanca sing di pandangan indigo selalu ngomong ana ing dalem setiap panggonan ki sing nggone mesti wong loro antarane awake dhewe karo jin ning nyatane ya tetep ra weruh kok mripate sing ngetke jin kuwi ra mampu ora iso ora kuat apa meneh ngetke cagak langite Gusti Allah ngetke jin kuwi ra mampu kok ning nek ngetke cacate wong ora ana wae weruh kok yo nek ngetke cacat ngetke elek wah niku wis piye-piye weruh ketetekan apa-apa wae weruh nek ngetke cacat ku mbok ketetekan apa-apa weruh kamangka ning nasuk Ihudiniah dingendikake termasuk salah satu penyebab kemungkinan besar wong niku mengke bakal oleh derajat su'ul khotimah oleh derajat Allah pungkasane mati pas elek pun wis lah mbangane angel dadi oleh derajat mati pas elek niku waladzina yattabinguna ngauratil mukminin wong-wong sing senengane jembar-jembarke ngenut mbureni aib maupun cacate wong-wong mukmin ngodar-odar aib ngodar-odar cacat ngomongke elek maupun cacate wong-wong liya kuwi salah satu bahayane bakal ngeterke wong niku mekoleh derajat suul khotimah ben wong wedok-wedok men mikir ya wong lanang barang saiki ngono ya wong lanang barang Dik angger muni ngelek-elek wong enting banget sih kamangka ngelek-elek wong ki diterapke ning majelis apa-apa luwes lho luwes nang gerdu luwes nang rewangan luwes nang pasar luwes banget nang kandang kelompok wah wong muni pamite ngebyuki sapi iki pakane wutuh kok mah lali sapine ra byuki ketungkul ngomongke karo beber eleke wong liya niku kadang saking gebangetene ngaji we beber eleke wong kadang mula ya arep lenerangke gayeng terus kae ora krungu kok ya lah ketungkul beber eleke wong kok ya malah wani-wani nantang karo kancane ben yo lek kiyaine cerewet yo ben wis angel tobat usul kadang sing paling parah kiyaine sing beber eleke wong dadi posisi ngaji mempengaruhi jamaah beber eleke wong ben sing do ngaji ki melu sengit wong ngono kuwi luwih parah karena ngetrapke jariyah elek karena jamaah ora ngerti apa-apa diterangke karo kiyaine kuwi terus kiyaine katut gegawa doktrin gegawa pengaruh melu mangkel melu sengit melu nuduh elek sing dielek-elek karo kiyaine niku ana yo sing ngono teng Celebung wong ya melu kaya dhewek. Aduh, insyaallah.
Mulane wis rasah ngrembug kuwi. Maksude dosa tanggungan dhewe. Sing pasti mripat kita itu cupet. Tenan wis rasa sok-sokan. Dasare memang nek nggon alam-alam gaib, makhluk-makhluk gaib ngono karo Allah digawe cupet. Memang ora diparengke. Kuwi engko resikone gedhe banget. Iso ngeterke dhek sombong, iso ngeterke dhek sirik, iso ngeterke dhek fitnah. Telu niku kemungkinan. Ngerti sing ra ketok ngeten niku wah terus gaya kok ya. Biasane gaya. Awor kanca-kanca awor wong akeh ngono iki terus engko tok-toke meneng wae sik. Muni ngono kuwi. Napa, Pak? Sedulurmu liwat. Wah, wis repot. Gaya terusan. Kumanungkung. Lah engko nek ofre kliwat batas terus sirik. Karena engko terus memperbudak diri karo sing ra ketok niku. Engko sing ra ketok akon ngopo ngekeki janji iki janji iku manut. Iki wis mulai sirik. Kadang fitnah. Iki sing bahaya nek terus nyebarke fitnah. Misalkan wong sing model ngeten niku gampangane ngerti tuyul upamane. Ya tuyul barang dadi ketok kok ya. Tur aja ngawur, tuyul ki ndase ora ireng. Tuyul ndase ireng kleru, tuyul niku ora ndase ireng. Nek ndase ireng ki anu dudu tuyul. Lah kadang terus nyebarke fitnah. Nah, kubar anu nyekel tuyul. Wes, ngleling kae. Ibar nyekel tuyul. Mbah jan kurang ajar kok tuyul iki. Ternyata sing duwe iki anu omahe marep ngetan cat kuning. Repot iki. Omahe marep ngetan cat kuning lah. Jenenge ngawur. Masing takon memperjelas. Marung mboten Pak? Iya. Oh, cat kuning ora marung. Fitnah. Wis ora ana manfaate kaya ngono. Mulane Kanjeng Nabi ngendika ngguhna ngomongke barang gaib ki diparengake nganggo lafaz ngguhna lho. Ngguhna ngomongke gaib ki diparengake yekti aku bakal cerita ro kowe kabeh. Ning gandeng ra diparengake Kanjeng Nabi sing selalu ngerti sak kabehane kowe trima meneng. Nek omong otomatis ngemong audien jenenge. Ngomong karo sing umum ya sing kepenak dirasake umum, ora sing umum ra tekan ngono iki ora kok ya. Ya saiki malah do nyeleneh-nyeleneh kuwi aneh. Ya mungkin ben anu kok, ya ben ketok sensasional. Ya mungkin ben ketok wah. Ora penting urip iki ikhlas marang Gusti Allah, ayo bareng-bareng ibadah. Ngebaki catetane malaikat raqib wis rasa aneh-aneh. Iki lho wong Gusti Allah we ngedekake langit tanpa sangga, sanggane kekuasaane Allah. Bar kuwi terus nguasakake langit ing atase kraton ngares. Kraton ngares supaya hifdzun supaya njaga karo ngupakara langit seanterone. Seanterone iki langit sing sab siji ngisor iki engko nang ngisore ana angkasa luar sing isine werna-werna. Ana planet, ana bulan, ana lintang, ana srengenge. Wah werna-werna kok ya. Ana apa wae sing menungso kebanyakan ora ngerti.
Dadi kita niku asline ming cilik banget kok nggih. Dibanding tumitaya Allah sing liya-liya, alah awake dhewe iki apa? Mula dadiya kawula sing cilik iki ngaku cilik, ora kok cilik ngaku gedhe. Ming wong cilik iki ya wis saiki tak ngumawula karo Gusti Allah. Iki kok nek iso ngono kuwi janjenengan lembah mana omongane ya ming karang kabeh namung Gusti Allah. Ditututi lan ditulungi Gusti Allah. Agi sedekah kowe nek omong wangun kae. Niki titipane rezeki Allah monggo disedekahke nggo jenengan ngono kuwi. Sedekah kowe ning kuping penak. Ora kok omong ganti udut sing marai ra mengguk nyoh. Wes iki tak ya. Nawani kowe kok le nglarakke ati. Karo ngepok-pok pundak. Angger esuk kok kaya wungkuk ngeleh ta kowe iki. Ayo ora yo mesake. Lha mene angger esuk kok kaya wungkuk ngeleh ta wis ngingko bar ngaji jajan wah jan kuwi wis. Mbok kanca ngaji ki sing rada gagah. Jaga nama baike kiyaine. Wah. Ora perlu dijaga elek ya ben. Nama baik elek ya ben. Tur nama baik, nama wek kok. Sing penting nek kula iki saiki catetan kok. Catetane Raqib kuwi sing jenengan ora ngerti. Kula ngisi catetan sing sesuk nek mati ukah banget catetan kula nek per donya namane baik ya ben elek ya ben. Nyatane ya kondang kok. Lha nek nggon kondang ngaji lho maksude. Kondang ngaji kok ya padake kondang apane. Yang ora tenek bengi ora tau leren kok. Bengi kae malah telunggon. Seton sik nggone dhewe kene, bar kuwi kepek nggone Pak Darman iko. Bar kuwi terus gedhong kiwa. Muludan. Yes. Gedhong kiwa jabatan kula. Malah sing salah siji jagongi kula iki karo ngekeki tahu ae. Wong kono kan do produksi tahu. Kula mulih gawani tahu. Nggih, kuwi tak goreng kok. Kuwi kancane niku Bu Marjani kuwi yang rak nyample dodol ning kono pasar kae. Sarcandra kok. Arep jenengan ngrendahke kula kae ra masalah. Nyatane ya ngaji tetep kok. Engko ya ronggon ngrenting kulon karo Tegalurung kono. Tegalurung kene mantrine Pak Diono daerah kono. Oh. Tak yo ngleleng to. Sesuk sore ngiripeni wates. Mulih langsung limbuki kencing omah kene. Ngomah wayangan. Esuk sore rak malam Senin. Kita esuk sore iki wayangan. Niku ten prapatan iki niki. Kenci. Sesuk sore niku wayangan. Ten prapatan iki kidul iki niku lho ten prapatan iki. Ana jenengan iki nek nggon wayang ora domongi goleki kok.
Iki lho niki Gusti Allah nguwasakake langit nganggo kraton ngarese Gusti Allah. Kok Gusti Allah ngendika ngono kuwi? Oleh Gusti Allah nasrepake kraton ngares sak badane nitahake langit kuwi karena dinggo kinayah, dinggo hukum manu mawon, dinggo hukum logika. Nek hakikine piye kuwi urusane Allah, antarane langit karo kraton ngarese Allah wis urusane Allah. Malah ana sing ngendikake gampangane lho, kraton ngares niku base camp-e para ratu, para sang kuwasa sing kon ngupakara langit saisine. Ana sing ngendikake ngono kuwi, lis wayu qalu lis sultani wal maliki. Dadi nggon wis nek ora ngerti base camp. Lha iki diterangke nganggo bahasa enteng kok ya. Dadi kraton ngares niku dadi nggon nggo kumpule gampangane malaikat ngono wis lah. Malaikat sing tugase ngupakara karo memberlakukan hukumnya Allah tentang langit saisine. Nggo memberlakukan srengenge ndak esuk njedul saka wetan. Engko diberlakukan dina iki ana mendung. Terus neng kono ana udan kene ora. Hawane adem, hawane panas. Kuwi malaikat sing dikai nggon kraton ngares tugase ngupakara langit saisine niku. Biasa ngono-ngono kuwi kok nggih. Mula istawa alal arsi. Bahkan ana siji pengendikan kraton ngares niku dikuasakake, disiapke. Ten riku niku ana singgasana sing bahasa sanepane Gusti Allah lungguh neng sindhasana kraton ngares niku. Niku ya ming bahasane, bahasa manusia. Karena Gusti Allah niku ora dibatesi nganggo model kaya ngono kuwi kok ya. Kuwi nek ngono iki kaya wong kok. Dadak nganggo lungguh barang kok ya. Nek ngantek kaya wong dadak nganggo lungguh nek le lungguh nang kene ora ngerti sing kulon praga. Kadoan to wong le lungguh nang kene kok. Ora ngerti sing ning Wonosari, ora ngerti sing ning Magelang kondraken. Kuwi bahasa-bahasa logika. Mula istawane kraton ngares utawa istawane Gusti Allah ing atase kraton ngares niku kinayah sanepa saja. Kinayatun sanepa dinggo memberlakukan hukume Allah karo oleh ngupakara Gusti Allah tentang makhluk. Makhluk niku tentang ciptaan. Wong ciptaan ku wah banget ciptaan niku. Lagi langit saisine warna-warna, bumi saisine saka daratan ing lautan warna-warna, termasuk kita niku alah wis bagian kembange isi donya wae. Sing kabeh niku wau mengke sakjane dinggo ngregani para manungsa sebab Allah nitahke bumi saisine niku krana wis kebacut nyiptake Nur Muhammad arep dinggo ngenggonke Kanjeng Nabi nang bumi. Makane umat-umate Kanjeng Nabi melu dihargai karo Gusti Allah. Sehingga apa wae sing ana nang bumi iki dadi sarana prasarana maupun dadi rezekine para menungsa sing dadi umate Kanjeng Nabi. Nah, iki ming pinter-pinter ling upakara wae ming makhluk cilik ji. Ling upakara pripun nggunakake sak kabehane dinggo golek ridane Allah karo dinggo golek kamulyan akhirat. Allah nerangke ngene iki ben jenengan iki iman sekali karo Gusti Allah, gek ling umangula niku krana Gusti Allah. Ora sah krana liya-liyane wis nek kepengin barokah.
Ora sah krana kamanungsan, rasah krana ben praja, ben darani wah ampuh elok, utawa krana ben dialem ya ora sah, krana ben ketok ya ora sah. Pokoke krana Gusti Allah. Monggo kula aturke tok sedekah kowe nek krana Allah ki omong, "Mbah, alhamdulillah niki enten titipan rejeki saka Gusti Allah." Lafate wis saka Gusti Allah. Ora blas ora gaya. Mboten jenengan kok sepuh isih mung pengajian lah kabeh niku namung pitulungane Gusti Allah. Ngene ya penak ta. Dirungokke ning kuping kowe penak. Mboten jenengan sepuh kok mung pengaji. Wah, aku ora kaya kowe kok ya. Wah. Itu beda ta unine beda lho. Nang kuping kowe beda. Aku iki mangane wing ati-ati sithik. Nek ora resik ya ora tak pangan. Lah ya kobak lendut tok empok. Angel lho rembugan. Beda nek krana Allah ki apa-apa semindhi Gusti Allah. Arep nglekasi secara keimanan pribadi we bismillah ya Allah nyuwun pitulungan. Bismillah ya Allah mugi berkahi ngono kuwi terus. Makanya angger jenengan iki selalu iso zikir marang Allah ana ing dalem dengah-dengah sing kaya keten niku, dengah lekas maca bismillah, dengah rampung maca alhamdulillah, istimewa tenan. Istimewa zikir kok banget. Ora usah dadak nyekel tasbih ngubengke. Tasbih rasah niku zikir harian matek ora kena diitung wong jenengan acarane werna-werna. Nganggo srandal bismillah, tekan ngomah alhamdulillah. Arep buka tutup manci kupingan bismillah. Iya. Oh sapa ngerti kok nek ana gase kok. Bismillah dibuka. Aku yo salah duit 500 kuning kae. Nang nggon toples cilik kae. Dek mben tak buka bismillah muga-muga dadi emas ngono. Malah dite rata letek-letek kae emas apa ya. Aming Mas Burhan iki ora cetha. Kilo nek jenengan paham urip niku intine ming mligi ngeterke awak nggawa awak mekoleh kamulyan ridho berkah Allah Ta'ala. Nganggo mempengamal le ngamal ikhlas krana Gusti Allah. Rasa golek kaprajan, rasa golek wae para menungsa. Niki muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do diparingi sehat waras manfaat, istiqomah le ngaji le ibadah, pinaringan kanugrahan bejo selamat saking dunya niki dugi akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.